Mulkuro. Ayo on Leon, gue sepengi sih gak untuk apa-apa aku. Belum hari ini baik gue ya. Di. Si kabar. 10 sepinan. Apa gue lupa nih gue. Lebih. Fully hari ini. Mari boncos aku mau. Main dofu sewadur itu nung Leon. Yes. Aduh, pindah papa wis. Rom wapi. Benar jackpot kemarin ini full kaki. Masuk wis. Ini dulu. Iya iya. Ini aku JP tarik merah. Wis, Max Bet. Modal gak titik Max Bet. Iya, endokmu yuk. Wis, gas wis ini. Gak usah ngomong. Udah nekat. Iya, kemarin ini sih. Ayo, ayo. Lah iya tenan full kaki londo. Lah tenan toh. Bener jeriku. JP wis kirim ID. Kirim petadol iki wangsamu. Sewengi gak turu jere. Duh wah, 100-100 lho. Aku ngancani melekan be, ngenteni JP ne lho yo, yo gak diwehi lho yo. Petadol iki wis kebali aku. Mayan CP. Ngene iki oleh-oleh orang ngirimi. Ya si tolong yo. Ya semula ning ngono kuwi. Nek CP ra gelem dibagi. Ya. Wah, ya bener ceting CP. Ali au. Awas kan, nah aku JP akhirnya tak wei kan, dan ono gue. Tak jasia aku melek anu, tak gol mengcikli, buah wes, ucap kak ngulur aku, masuk itu tekan kau kai, apa gue? Udah karena matani. Samian win, mbak peda kan dulu nih. Piye RP ini? Yo, matamu gendruwo mari nyopo ae kowe iki. Ngawur ae mari kerja aku lembur ngono mang. Pegawe opo matamu sampe kaya ngono kuwi? Yo rahasia sih. Pengin gua sampean. Kerja opo ae iki? Mikir. Mikir. Woi, mama, wawa sulle. Iwai doneng dir, apa do turu? Iwa polowo, buk mangan titik ta? Lah, mosok yang bendolan nang kali, tunggu sini, enggak nang aku ini, tak panjer sih, nawa maringi sih ngolah. Weteng gak tau kena bisa kompromi. Wah, asine iki enake swimming pool koyo iki. Tebak kali ini penak iki. Terus. Tempat iki wis. Jos iki wis seger asli awake. Geri jokos wes iki swimming pool. Masuk. Masuk.
cetek bang, dasi cetek. Segar. Aduh. Seger. Nah. Ya aduh. Angin teri. Wah. Nang di songkok gue iki. Nang di iki wis. Lah sik. Kok songkok? Duh. Gak enak. Waduh, lepo. Nang di dok mau itu. Pulang dia nang. Nang ono ngisor koyo iki. Gak enak sih. Nanti gitu. Mat. Wah. Lapo kok niku, Mat? Kok wong gemblung kae picicilan koyo bocah. Iki lho, duwe songko aku. Mosok anak-anak kuwi ngumpul yo. Ilang ora ora kuwi. Tuh. Pancene kok niku tuwek. Wis, kelakuan kowe bocah, Mat. Selamat kalian bola. Oh, tuwek men kuning merling. Duwe ngosmu lho. Watek merni kono. Oleh iki. Woi. Aduh. Mampus. Gedhi. Woi. Opo cikur. Oleh sempat Jangkrik songkok es opo iki? Wesh, rawla iwa malah oleh songkok. Loh, gak songkok kuwi. Loh, songkokmu timer. Oh iya wih, kurang. Oh, wesh. Kone wesh ngerti kini mancing ganggu wai. Nyaman. Bangkre marning. Oh, ngawur songkok keramatku jere. Ah, ramah apa? Wes, mulai hae. Mancing ra oleh iwa oleh songkok. Mancar kesandung telek raimu. Ngomong apa, Mat? Ngejadu mekani kon, ha? Ayo, ayo. Apa kon? Gak ngerti kene jagone pasar hari. Awas kon minyak mana yo. Jasik terus opo merning mangga awas kan kita ini yuk bater silah tanggung gua aku nanti maman deh. Iso-iso nirong di nirong bunyer buah di bocah nanti. Arek jar-jar ni kok malah dia di bocah. Awas ngolek balik yo. Tak nono weh. Nirong di nirong bunyer balik ni. Lumayan oleh rompi. Nanti kali. Kau mah turu mari ini. Segera. Ada yang ganteng mulai. Kon dia ya kon. Tulok ini motomu sampai belur kono ini. Nyapu ae rong dino rong bengi. Lembur aku iki golek dhuwit. Barang nang omah kok iso ilang kabeh. Nang ndi? Mbok doli gawe opo? Hah? Mau TV. Winginane peda motor. Opo karepmu ngono kuwi? Wingi kae tak gawe bondo nang awak. Lumayan iku gawe main nang HP. Lho, dolanan opo kuwi? Rang genah bila sekolah ni ya wes
ngaji yo wes iso ning dolanan koyo ngono. Arek oh, astagfirullahalazim. Opo karepmu ngono? Oh, amian wong tuwek saiki roro, Kak. Online iki penggaweane ning HP. Mosok kate megawe koyo sampeyan matul iku kesel koyo kula ora iki. Kowe terus-terus nang kok ngono ya tak ijole wedhus, mapuk kon. Oh, paduane wedhus ngawur sampeyan iki. Kowe wis rong dina rong bengi ra balik ya. Balikne kono. Asa manggon ngene iki. Nah, tadi mu rasa balikne kowe. Ngale rono. Bocah kok jarjane. Awas sampean yo, ate mulih aku. Terus nih kok ngono kowe. Kok yo ngene. Apa canggan yen lagi tukaran karo Pak E. Aduh, turun nang ndi iki? Usir karo Pak E. Sik. Medul oleh ku mau lah. Mayan rompi. Sikli. Woi, halo sih. Halo. Iya man. Ready wrong way. Waduh man, iki aku sih dua ke. Agi dah sih. Wrong B, saya kebes BU ya u. Waduh, iya man yo. Aku isi agi man yo. Sepurane man, kau isi nungguin aku dino iki. Waduh, ini sik. Yowes lah. Yaman, sepurane yo. Wah, yo. Wis. Duh. Terus apa nih, kira. Luwe eram, jiri. Wis. Tepuk gorengan ayam. Kayak kok kayak maman. Loh, Maman. Ngapain Man di sini, Man? Pendungaren, Man. Arti aku mari entek-entekan ngene. Iku lho, kon mari lapo ae. Yo iki jenenge entek-entekan. Duduk kuwi maksudku. Iku lho, motomu kok iso ireng. Kon mari lapo ae. Ngene critane, Weng. Aku yo mari dinas rong dino rong bengi, gak turu blas. Dino sopo kon gaya menung kon biasane yo turu-turutok no dino gayamu main slot piyuh yami ini kon sek maini slot ae kon marekno tobat guys gak usah maini koyo ngono maneng woi wis piye maneh bang rai iki golek penggawean angel yo wis padhe Pak ku tak doli kabeh nang aku. Kok iso lho. Man, tak kandani. Aku mbiyen koyo ngono kuwi, Man. Gara-gara koyo ngono, pancen sloti nggarakno ketagihan, Man. Apa maneh? Lek wis dikeki menang. Yo wis perkara menang ping pisan tok ae wis. Kemenangan adalah awal dari kekalahan, Man. Tak kandani. Sampai mbiyen iki aku, Man, golek dhuwit pokoke teko slot tok wis. Wis gak mikir kerja wis, mergo penak pancen. Tapi lek wis dijupuk kabeh bondone. Wis. Rungkat wis. Yo kuwi, Bang. Aku sampe doser nang Pak U. Goro-goro main slot nang dino rong bumi gak bali. Iki lek ireng moto iki, Bro. Rong 13. Lah yo kuwi, Mas ora mbok duduhi lho aku ro. Wong teko adohane ketok koyo panda. Sajane main slot ki oleh-oleh ae. Cuma man, ojo sampe kenemenen.
apa mana digawe pencaharian apa jangan mata pencaharian nah iya kuwi ojo digawe slot kuwi dadekno ojo didadekno mata pencaharian yo ya apa mana bang yo cok yo apa karuan awamu yo dadi kuli ta apa macul leng sawah nandur-nandur apa ngono karuan daripada awakmu main koyo ngono. Iya bener awale menang mbok unggahno pasti awakmu kan gak kira modok bet yo pasti modalnya ya tambah gede karena kan wis tau oleh gede pengin oleh sing tambah gede maneng yo gak yo waduh aku ben koyo ngono man iya kan bener sih ini padahal pakku wis tak dul TV ini barang yo tak dul nang aku opo iki wes gendeng lek kon iku sembarang kalir marine sertifikat tanah gak luput kon dol pian. Wow, yo kabeh sampe sertifikat tanah barang yo wis dasuk seneng. Weh, iya weh. Aku mari oleh cipir rek biru ya weh. Hah? Jackpot? Iya eh. Gila-gila. Oh, sedekah rek. Sedekah. Mendi apa ku? Wis tak dudun ID-ku yo. Kok kiriman ya? Guys. Masuk. Cek inbox gue. Sip. Oke. Aku tak mulai sih. Iya, wis. Cek lali. Koling-koling. Oke, okay, wis. Oh, iya iki lho. Ya lu aku tak boni sih. Nah, oh, iya, sip, wis. Oh, pak ya. Oh, maaf lah aku. Cek lali ya, sebagai gantinya 1B. Jangan kok. Sip. Cek inbox. Aku tak mulai sih, man. Oke, oke. Peng-peng, kalau ini tak ngomongnya aku keulih-keulih dibeli sak B, gendem kemudian peng-peng